Aduh, mamiku sayang. Aduh, aduh, papine sayang. Monggo, ingkang pikantuk keplek, kula-kulaken. Monggo, enggal jumeneng saking papan panjenengan tumuju wonten ing papan pambesan. Monggo. Ijo-ijo ana sukete. Iya, monggo Pak MC. Seiratane dilire pamulatane. Alah, apa iya tenang kuwi? Iya. Mira swarane iki ta. Pintere aja tak gawe para. Monggo para tamu ingkang sampun pikantuk tandha keplek menika tandha beksa kula atur enggal minggah panggung. Monggo ditenggora kanca-kanca monggo. Abang ana birune. Iya monggo. Lah piye? Iya. Kula mung seneng gong. Ora iso apa-apa. Mung seneng gong iki lho. Ya wa wa. Ya yo. Monggo Bu. Oh.
aduh aduh dindaku sayang.
nggih kenal katur suwanten arah satu sami kat tempat bakso ibu titi sumambung malah gendeng cantai pun siji ono buat seluruh sokap gak kropyok wae mau gendeng bahasa itu dan cocok karo kropyok wae lah larang udang kropyok karo buat seluruh karo mbah pur apa mbah pur rek wong elmon nggih arep gudril solo neh gudril solo larang udang buat seluruh ya ben mas bambang untuk sing soko penting larang udan budril solo Surakarta bacote bud seluruh mas bambang penting ya budril sih Bye.
matur jadi panuan kadang-kadang pembekso ewo didi tasik para setio.